Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ilmihi fid darin. Wa qala dawan Abu Utsman Abu Utsman radhiyallahu anhu engkang la yara ora weruh atun sapa suci bayang kipas iki banget sumur. La yara ora weruh atun sapa suci aiba nafsihi ing cacate awake ahad bahwa halim utawi ahad yastasinu iku nganggep bagus sapa ahad min nafsihi saking awake ahad sya'ane suci-suci. Wa inna ma yara la basine weruh ayuba nafsihi ing cacate awake wong man sapa wong yatahimu sing nyurigai sapa wong ing nafsahu fi jami'il ahwali lan sakabehane pira-pira tingkah. Jadi wong iku ngerti cacate awake dhewe iku termasuk tanda-tanda wong dikersakno bagus dening Gusti Allah. Ngerteni bahwa awake iku cacat, awake iku gak bener. Ora kok agamane gak bener lho. Jadi aja salah paham, kadang-kadang wong iki jare tawadhu iku piye? Tawadhu iku sing ngarani agamane dhewe gak bener. Jangan mengklaim bahwa agama Anda itu yang paling benar atau yang benar. Iku ora ngono. Nek agama kudu ditekadno bener. Ngono, agamane dhewe kudu ditekadno bener. Wong kok ora nekadno agamane bener jenenge ora agama, ora ndek agama iku jenenge. Ngono. Agama mau kan Islam. Nah Islam itu dibanding liya-liya itu ya bener apa ora bener, semua agama sama. Kok ngono kang kowe iki tawadhu ada pasar. Iku jenenge ora tawadhu, iku jenenge ndelosor ya. Ora ada pasar tapi ndelosor. Jadi awake dianggap ora bener. Jadi masalah iki wong iku kudu nganggep awake ora bener. Ora bener mergo apa? Ora kok mergo agamane gak bener. Dhekne gum cocok tenan karo agamane. Gum cocok tenan karo agamane. Sehingga nganggep awake gak bener. Iku perlu penting iku. Iku ana hadise iku ngaji bengi. Idza aradallahu satruse iku nalika Gusti Allah mirsakno kawulane bagus. Iku termasuk Gusti Allah ndudono cacate wong iku. Ya mau tapi ngerteni cacate dhewe iku ora berarti ngandakno cacate ning wong iku gak kena. Jadi dawuh sapa Abu Utsman, wong iku ora bakal roh cacate awake selama nganggep awake iku ana baguse. Lah sing ngerti cacate sapa iku sing nyurigai awake. Kabeh etika dicurigai. Nglakoni apik dicurigai. Dicurigai piye? Jerewak iki nglakoni iku kan mergo enteng kan. Buktinya nyatane iku apik, nyatane sing mbok lakoni apik ya apik sing iku. Berarti nek ngono untuk nglakoni apik iku mau, kenapa milih salah sijine apik sing mbok pilih? Iku berarti ana sesuatu. Sehingga iku mbok pilih mergo iku enteng. Nyatane sing apik sing liya jenenge ora mbok lakoni. Iku termasuk mencurigai awake. Wa qala lan ngendikan Abu Abdillah As-Sijzi sapa Abu Abdillah As-Sijzi radhiyallahu anhu man istasana ta sebut bagus sapa siji min ahwali sing tingkah iman fi hali iradatihi lan tingkah iradah iman wa alimsalam. Iradah iku artine iradah kawitan-kawitan. Fasadat pokok dadi rusak alai ngetese wong iradatu apa iradah wong illa ayarji'an kecoba itu bali sapa wong ila betida ihi mari kaitane wong wa yurawwidha lan nglatih sapa wong nek awake wong sak kabeh pinune. Jadi dawuh Syekh Abu Abdillah wong kok nganggep sesuatu bagus sesuatu sama tingkahe. Waktu iradah sak duwe ibtidak. Dadi ana ibtidak ana iradah. Ibtidak iku lagi kawitan-kawitan ngarepno dalan apik. Terus iradah iku gambarane iku sabare iku. Jadi dianggap apik awake tingkahe. Iku berarti iradah gagal iku. Itu mulai kekawitan maneh. Tapi ya mau cah wong iku nganggep awake ra bener iku ora kok berarti dikandak-kandakno. Kadang-kadang kandak-kandakno iku pamer kok kadang-kadang. Tau gak iku ora bener, Cuk. Itu kadang-kadang pamer gantiarane wong apik.
Sing penting ning ati iku nganggep aku iku ora bener. Ora bener iku mergo apa? Mergo ora cocok karo agamaku. Agamaku perintah ngene ora tak lakoni, agamaku nglarang ngene tak terjang. Terus sih. Wa qala ngendikan Abu Abdurrahman As-Sulami sapa Abu Abdurrahman As-Sulami radhiyallahu anhu indahu sami tu kurung sapa isun jati ing baizun. Ya kulo ngendikan sapa jati ing ngendikan afatul abdi utai panca boyo di kawula ridho iku ridane abdi binafsi saking awake kawula. Bima kalau perkara huwa kang perkara fi iku ing dalem abdi. Fa ini sasyara moko nali moko lamun krasa al murid sapa murid binafsi saking awake murid sing ciwi-ciwi bima takarnahu saking barang sapa sing barang fal yubadir. Moko cepet-cepetan sapa murid ila qata'i mawaddihi. Maring ngetok maring mutus pira sumbere. Bahan bakune sumbere mengkono madakarna. Wasti sali uruqihi lan ngentekno ayat-ayate madakarna. Min qabli ayyastahkima saking sedurunge yen pukuh iku kuat dalika apa mengkono madakarna mau mi fi dalem mengkono kawula murid tu. Wa yarsaha lan sedurunge itu mancep apa madakarna fi dalem mengkono murid. Fa bidayatul umuri wa qawate berkaitane perkara yallati yang bagi iku perkara sing saejo antura'a apa itu dijaga apa alati kasiran kelawan akeh. Dawe Abu Abdurrahman As-Sulami, aku krungu mbahku dawuh ngene. Jadi termasuk kanca boyone kawula, artine kanca boyone niku ya kesalahane, keelekane kawula, kerugiane kawula yaiku dhek ngridoni saka awake. Ngridoni kelawan apa ya? Kelawan lakon-lakon sing dene kawula diridoni. Lakon-lakone diridani. Lah lakon apik kok ora diridani? Aku ora pertanyaane. Lakon apik kok ora diridani ku piye? Lakon apik kok dipenging ngridani ku piye? Misale dhek salat. Sehingga dhek dipenging ngridani salate. Lho, ora kok sanga segi ngono sing diuber dhek iku cacate salat. Ora kok salate. Nek datu salat ya jelas apik, jumlah gede salat ya jelas apik. Jadi dalam keapian niku lah dikoreksi. Makanya sampai orang dawuh awakmu dalam keadaan taat iku luwih butuh rahmati pangeran ketimbang dalam keadaan maksiat. Mulane wong nek bar salat kenapa kok saijo maca istighfar? Saijo kena wong nek bar salat kenapa kok disayujakno supaya njuk ngepura. Mergo apa? Njuk ngepura salat iku cek-cek ra bener. Mulane ana hadits Kanjeng Nabi wong salat iku kadang-kadang ditulis iku mung sepertelune, mung seprapate, mung seperpirane. Wong iku salat iku ditulis iku mung illa ma'aqal. Ora ditulis sama salate kejaba illa ma'aqal. Kejaba perkara sing iku sadar dan jajal. Lah sadare wong salat iku kira-kira akeh apa pirang persene. Sing ditulis kan berarti pirang persene iku. Sing liyane disadari nek dhek iku tepak iku salat. Kalau iku berarti nganggur kabeh. Nek nganggur kabeh padahal disuprehkon utuh salat iku. Wong salat iku ora trimo sallu gak, tapi aqimus shalah. Berarti nek ngono kesalahan wong di dalam salat iku akeh. Wong ora salat keliru, tapi kesalahan di dalam nglakoni salat iku secara umum rata-rata kejaba wong sing dijabakno iku berarti yo banget akeh. Mulane saeja bar salat iku dikon ngrasa ora salat. Tapi ora berarti salate dibulat baleni. Salat maghrib dibulat baleni ping pira, mergo ngrasa iku gak. Jadi ora kok berarti nek ngono ngridani taat wis kalau taat ya jelas diridani. Ning jero-jerone ibaratnya kayak gini gambarane. Salat iku perkara apik, tapi ning jero niku ono keelek-keelekan. Ora kok mergo keelekane salat iku gak keelekane dhewe sing gak cocok karo tuntunan salat. Ibaratnya kayak dhewe wong di omah jumlah kiri apik kok njaba. Tapi bareng ning jero masyaallah sang pating selangkrah. Ya, iku ning ngono, kursine ngono, tatanane ngono, wis amburadul jerone omahe. Jadi salam kanjaba jumlah kere wala. Wah, apik iki. Lah iku gak ibaratnya gambarane ngono. Sing diistighfari iku ora kok saka segi omahe, tapi sing diistighfari saka segi penataan ora karu-karuan ana ing jerone omah. Ya gambarane ngono. Jadi dawuh sapa mau jati, jane dawuh Abu Abdurrahman As-Sulami kanca boyone kawula iku apa dhek ngrindani nafsune. Kelawan perkara-perkara sing netepi nggone dhek. Jadi nek nalikane ana wong murid iku ora muntahi. Dadi ana kelas mubtadi, ana kelas murid, ana kelas muntahi. Murid iku nalikane ngrasa
nganggep ngerasa apik saka apa iku jenenge perkara sing ditutur iku mau. Wah, itu berarti nek ngono kudu langsung diterapi iku. Kudu langsung dan ditandangi iku, mudah dadi kuat. Mergo perkara kuat iku sebab langganan. Perkara kuat iku perlu sebab langganan, sebab kulino. Ya kadung kulino tuh mancep. Cara gamane kaya terprogram gamane. Dadi mumpung urung kuat, urung ngoyok, akhirnya ayat-ayatnya diilangi. Nah, kadang-kadang wong itu kadang-kadang yang ngaku. Nah, dia itu gak nganggep apik awake, tapi pada dianggap elek wong nyatane ya berontak itu. Dia wis di rumangsa aku iku gak nganggep apik awakku. Apik kan? Tapi dia ngerasa gitu ya elek. Tapi barang ngono, jadi lebih ya kan berarti aku itu wong elek. Tapi gue elek pokoknya, lakonmu ora cocok karo aku. Gitu. Jadi kan gini ku apik. Tapi barang ngono barang diarani elek tenan karo wong emosi dhek. Ngono. Diarani bedane opo? Nganggep elek dhek ning gone awake karo nganggep elek wong liya ning gone dhek kan padha. Dhek nganggep elek awake, wong liya nganggep elek awake. Kan padha. Kenapa nek wong liya sing nganggep elek ning gone dhek kok dhek emosi gak trimo, nek awake dhek nganggep elek awake dhek kok trimo? Itu bedane opo? Enggak ada bedane. Jadi nanti orang wong liya nganggep elek awake, itu berarti nek ngono sudah mewakili. Tapi kenapa kok emosi? Berarti nek ngono urung tenan iku. Tapi nganggep elek awake urung tenan. Iki mana pembelaan diri. Iki ana pembelaan diri. Mulane sampe ana Pak Tuh iki kok didhawuhno diri Allah dening wong anta murai jenengan iku tiyang pamer. Terus akhirnya Pak Tuh jawab begini, al-an tobal amal. Nah, saiki kepenak amal. Wis ana sing ngarani anta murai berarti. Nah, wong biasa kan diarani ngono, anta murai, Mbah. Aku mbok arani riya, mbok arani pamer. Aku mbok anggap ra cekelanku hikam ta piye? Ya ngono tok ngono piring. Aku ngaji ku ya supaya ngono ya hene kok jeneng arani murai piring. Mbok nek kowe, wah, tok ndi malah. Jadi ra trimo. Wis al-ana qabal amal masyaallah. Berarti nek ngono nafsune kok wis dipateni men ya Pak Tuhum semisal kaya ngene. Jadi lha ono Pak Tuhum tinggu dolanan karo wong. Tapi yang meneng wae. Mbak Imam sapa? Imam Ahmad bin Hanbal apa Imam Junaid? Teologi. Cara kene umpamane ngene. Yen sewu Mbah, jenengan mangke dalu kula aturi tahdilan dengan kula, berkawan dengan kula. Jam piro? Nggih badhe isya. Wis. Barang rono wis sampe moro dadak ngono tok dalan dicegat. Yen sewu Mbah. Jenengan badhe tubuti dengene Kang Wahidi. Lah, wonten napa? Nggak diulemi mau. Mboten Mbah, jenenge mboten catetane. Kula panitiane kok. Ya nek ngono tak mulai to. Wis barang mulai kendalan cedak, Mbah, jenengan dipun ulemi Kang Wahidi, Mbah. Anu badhe maghrib, badhe bisa moro maneh. Terus saya kata dulu balik nanti ping telu, ping piro iki. Ya ngono terus, ora mangkel. Masyaallah, ora mangkel. Cara biasa harga diri nanti ya, Cah. Enggak ngono. Harga diri nanti wong sampe tinggo dolanan wong piye terusan. Jawabane dhek terus akhirnya wong itu sepuro. Berarti nek ngono tenangan wong iki anu entuk menjiwa tenang. Apa luas dadane iku tenangan. Jawabane mau Pak Tuh mau sing diuji coba mau, aku tak ibarat awakku koyo dene asu. Diawe ya moro, ditulak ya mireng. Masyaallah. Jadi wis nafsune wis ora dibelo-belo, nafsune nek wong biasa ngene kira nafsu jadi belo-belo. Kok ngino kita wacakno hizib, ngono lho. Hizib diwaca ora kanggo belani agama tapi kanggo belani harga diri. Cara kita kan ngono kan cara kita. Iku nek ngono termasuk ya dolim kita sing ngene. Lho hizib dikarang karo imam-imam semisal Imam Asyadili iku kan kanggo belani agama. Mulane kadang-kadang wong iku kok eskal takon wali. Imam Asyadili kan wali. Imam Syadili ku wali, nek kok hizib-hizibe ngono galake ku piye sih? Ngono, wong kok isih nata emosine, wong kok isih ya khutbuli nafsi gamangane, sampe ngarep hizib sing ngono galake Allahumma syatit syamlahum Allahumma farriq jam'ahum sampe turute. Niku kanggo apa kanggo belani agama iku.
Ora kok kanggo belani awak. Jadi awake nepsune iku wis gak dianggep. Ulama-ulama sing model gini iku nepsune wis gak dianggep sama sekali ya. Insyaallah. Jauh api daripada panggang kan disebatno. Disebatno sak wong-wongan semisal kita ini. Jadi akhirnya kudune diputus sedurunge kuat iku mau. Nah, mulane nata bidayah iku banget pentinge. Mulane sampe al hadis iku antarane wong kok lahir iku pertama lahir di sing ora. Kok kawitane lahir iku kok diwarai la ilaha illallah, terus akhirnya kok la ilaha illallah. Akhirnya atine matine iku la yadurru ma bainahuma. Antarane iku ora bahayani lakon-lakon sing antarane lahir karo mati. Lahir kok dikawiti la ilaha illallah dan dididik la ilaha illallah, mati kok diakhiri la ilaha illallah, iku la yadurru ma bainahuma aw kama qala. Iku saking pentingnya nata bidayah lan termasuk ini nihayah. Mulai sampai wong dawuh al bidayah lahiyan nihayah. Al bidayah lahiyan nihayah. Bidayah iku ya nyoto nihayah iku. Wong nek kepen nihayah apa ya bidayah ya kawitane. Jadi nata pondasi banget penting. Ini kan dari Al-Qur'an afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala syafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdil qawmal zalimin. Surat Al-Baqarah. Wa min anwa'i su'i adabil murid, lan iku saking pira-pira warnane su'u adabe murid. Olone adabe murid al-mudhiyu yahdi alif lam fa ya alif lam mim al-mudhiyu ila al-mufdi ila adabihi. Wa min anwa'i su'i adabil murid, lan iku saking pira-pira warnane su'i adabi murid, awalane tata kramane murid, al-mufdi jadi sifatnya su'il adab kang nekake ila adabihi ay halakihi, mari kerusakane murid, nuzuluhu utawi temurune murid an muqtadayatil haqiqati. Saking pira-pira perkara sing ditatrapi dituntut hakikat ila rukhasis syariati, mari pira-pira kemurahan syariat. Faqad addu teman-teman ngitung deh sing nganggep sapa ulama ada iki minal jinayati ing saking bepro nyatoni kriminal al-azimati sing agung al-mujibati sing majibake lin hifadir rutbati mari mudhuri tingkatan wal bu'di lan adoh an mahallil qurbi saking panggonan parek. Walihada lan karena arek iki kalau ngendikan sapa para ulama itu ngendikan idza rawaita dari ngendingan sira al-murida murid in haqqa mudun sapa murid an rutbatil haqiqati saking tingkatan hakikat ila rufasis syariati marang bir kemurahan syariat fa'lam untuk becik ngerti sapa sira annahu ing stune murid qad naqadha iku temen dari sapa murid ahdahu janjeni murid ma Allah serta Allah wa fasakha lan badarake sapa murid ahdahu ing kundilane murid bainah temen murid wa bainah Allah. Wa qala lan ngendikan Ibnu Khafifin sampai Ibnu Khafif radhiyallahu anhu ida iradatu iradah istidamatul kaddi iku nerusake kangilan wa tarkur rohati lan ninggal ngaso iku istirahat wali salana ana syekh siji adarra iku melarati ala muridina ing atase pira-pira murid min mustamahat nafsi dan murah nafsu fi qabul rukhasi dalam nampa pira-pira kemurahan wa ta'wilat dan takwil. Wa qala lan ngendikan Yusuf bin Husain sampai Yusuf bin Husain radhiyallahu anhu idza ra'aita itu ngendikan sira al-murata ing murid yastaghilu betul sapa murid biru khasi kalau pira kemurahan fa'lam moga becik ngerti ya sira annahu ing sedune murid layaci ora bakal teko manusia nasional wiji. Jadi termasuk sulul adab macam-macam sulul adab sing dadekno kerusakane murid iku dhek mudhun sama tuntutan hakikat. Golek kemurahan syariat. Iku termasuk dihitung kriminal itu sing gede. Bisa dadekno lungsure darajat. Jadi gampangane sing
buru perkara-perkara sing murah. Dhek ora gelem ngriyadati, ora gelem nglatih nafsune. Perkara-perkara sing murah, cara gamane apa mulai kadang-kadang ana ilmu iku ilmu fiqhun dhar. Cara pembagian Imam Ghazali jadi ana fiqhun dhar, fikih tapi berbahaya. Iku apa? Iku digoleki sing kira-kira bangsa sing murah-murah, golek kelan-kelan. Wis sabi Ba'dum dawuh al-hilatu fir riba minar riba. Al-hilatu fir riba minar riba. Mengkelah ing dalam riba itu termasuk riba. Jadi maknanya orang terima kelahan. Jadi maknanya iki supaya murid iku milih perkara-perkara sing azimah, perkara sing kuat-kuat, sing kukuh-kukuh, aja perkara sing gampangan-gampangan sing murah-murah. Ngono gampangane. Sampai iki Ba'dum dawuh iki wong kok nglakoni iku mau golek kemurahan niti-niti sing kemurahan, iku berarti padha karo ngudari janji sertane Gusti Allah. Ibnu Khafif dawuh iradah iku apa? Iradah sing iku dadi kelase murid iku lakone murid ngarepno dalan akhirat iku nglanggengno kangelan. Dadi kudune kangelan. Ora kok sing penting ati. Ati memang penting, tapi kangelan dohir juga penting. Nudono kangelan, artinya kangelan lakon syariat. Iku sampai kok dikangeli berarti maknanya nudono atine ku apik. Nek sampai ana wong kok jare sing penting ati sampai tok ndi. Sampai tok perkara-perkara sing pol-polan. Misale salat gak salat, sing penting atine salat. Nah, iku asal mulane mergo wong aras-arasen iki. Wong aras-arasen. Dibombogi setan, nek segini ku rumasane wis cukup, mergo sing penting iku ati. Iku bombongane setan. Termasuk minal maghrurin iki. Jadi dawuh Ibnu Khafif iradah iku apa? Iku terusno kangelan, ninggal ngasuh, ninggal istirahat. Mulane ora ana perkara sing banget bahayane ning murid ana terimbang nuruti murahno nafsune nampa kemurahan-kemurahan. Kala ngendikan Yusuf bin Husain sapa Yusuf bin Husain iki wis. Dadi Yusuf bin Husain dawuh nalikane awak murah murid kok ketungkul nglakoni sing dilakoni perkara sing murah-murah iku ora bakal munggah pangkate. Dadi munggah pangkate indallah, mergo sing dilakoni sing murah-murah. Ya kelas murahan to gamane. Wa qala lan ngendikan Abu Ishaq sapa Abu Ishaq Ibrahim bin Syaiban ya Ibrahim bin Syaiban indoman arada. Utai sapa iku ngarepake sapa ayat ta'attala ing yen to nganggur sapa wa tabattala sing nganggur sapa wong. Ya ta'attala iku kosong saka keluhuran, saka keapian. Wa tabattala lan nganggur sapa wong falyalzam moko becik netepi sapa arhu khasa ing kemurahan. Yakni birruksati kelawan kemurahan yang udah kinten kene. Makana ing barang kang ono apa barang mudhad dan iku nglawani li halil muridi bareng dikai murid min tanali syahwat. Tatana muli dah. Kurang wawu itu. Min tanali. Min tanawuli syahawati baine nyandak pira-pira kesenengan wal lada kepenak wal maili lan condong ilal maklufati maring perkara-perkara sing dikulinari wal mu'tadati lan perkara sing dibiasaake warupuni lan condong ila ta'ati maring ngaso warahati lan ngaso wa tikabi syurubati lan nglakoni pira-pira perkara sing jumbuh wa ta'wil lan takwil fa inna halal muridi moko setika murid yaktadi iku neterapi apa hal mubayanatahu ing uyi misai murid di hadapan iki kulihi eskepene murid wa ingkang sajane ana ba'du dari kau sebagian mengkono bahwa ikuti wenangno fi rukhasis syar'i dalam berkemurahan syarak di amati nasi keti umumnya manusia. Jadi dawuh Abu Ishaq dawuh wong kok kepengin apa itu jenenge gak munggah pangkate mugi Gusti Allah ya pilihan perkara-perkara sing murah-murah. Pilihan perkara sing gampang-gampang. Artinya perkara sing berlawanan karo tikai murid. Jadi murid itu dhewe karo wong awam ya. Jadi murid mesti ngarepno dalan akhirat iku sak dhuwure wong awam. Nek sak dhuwure awam mungkin nglakoni perkara-perkara sebagian perkara kadang-kadang oleh.
Tapi bagi seorang murid itu wis suatu pantangan. Mereka kadang-kadang perkara itu nyatane perkara itu kadang-kadang gak diolehi. Iku ora kok mergo gak oleh. Gak diolehi bagi dhewe mergo ndadekno dampak. Ning dindingan itu terjadi gini, semisal umpamane kaya termasuk pelatihannya jadi tentara, itu nek ijeh latihan gak kena rabi. Kadang-kadang gak kena rokok, ngono bering. Sampai kewenangan rokok, walah ajaran berat. Dikon push up, wah dikon nopo. Itu bagi seorang murid, bagi seorang latihan. Nek bagi sing wis muntahi mungkin ya ngerokok mungkin gak ngerti. Nek bagi seorang pelatihan gunggung mulai rapi sih. Mergo dalam apa? Dalam keadaan latihan. Ngomongane santri ya ngono. Oleh biar ono seorang murid iku mboke protes karo Syekh Abdul Qadir rak ngendika ya. Manakib, ngene manakib iku. Dadi ono wong mondokno anake ning Syekh Abdul Qadir dadak ngono pas dolani anake ning ngono dadak ngono anake kurune ora kaprah. Tepak iku roh Syekh Abdul Qadir apa dahar iwak pitik karek balung-balunge. Protes kan dhek, masyaallah lah anakku kok dikurokno sing kaya ngene, sing kiyaine kok enak-enakan mangan iwak pitik. Protes. Akhirnya terus Syekh Abdul Qadir nyabda ning ngene pitik, balung pitik, "Qumi bi idznillah alladzi yuhyil 'idhama wa hiya ramim." Jadi ngadeka sira balung-balung, balung pitik. Ngadeka sira lawan izine Gusti Allah sing gawe urip pira-pira balung dalam keadaan balung iku ajur. Akhirnya fahiyat fasaqah. Akhirnya balung-balung pitik kasebut iku terus nggodhongi dadi pitik terus kluruk la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Asy-Syaikh Abdul Qadir Waliullah. Akhirnya pitike kluruke ngono. Bareng terjadi sing kaya mengkono, Syekh Abdul Qadir numpangi dawuh, "Idza sarabnuki hakada falyakul masya." Nek anakmu iku iso kaya ngene, nyabdo balung pitik dadi pitik, lah mangan sak karep. Mangan apa sak karep wis, ora usah tirakat-tirakatan. Lemu awake ora masalah, wong cabane mati. Jadi kayak guyon tapi ya serius tenan iki. Jadi muridnya dikon tirakat sih, bocah kon tirakat ini tuh, ngerokok, gitu ya penting kan. Cuma kadang-kadang bocah itu ya orang ngandel deh, wong tuane rokok nih, anak itu pengen ngerokok itu gak ngandel. Dari bapak dia rokok, dari kiai ini dewi kiai rokok, muridnya itu ngerokok, kayak menangi. Aku yang pian itu. Sapa Kiai Hazim Mabrur Rembang iku pidato ning PPU. Dhek kan ngerokok karo kakake ning pondok ngerokok. Lah bapake ya ngerokok. Karepe bapake Kiai Hazim iku dhek dipengin ngerokok, uji bocah. Lho. Karepe Kiai Hazim protes, lha mengking kok nglakoni dhewe. Akhirnya bareng bapake liwat bisa dinge kamare dhek, anter karo kakake nyirno iku. Bi abihi tada'adiyun fil karam karo rokokan. Wa may yushabi abahu fama zalam. Dadi adi atut bapake ing dalem lomane. Sapa sing ngemri bapake berarti ya ora ngani ngoyo. Maknane bapake rokok kok anake dipengin rokok. Akhirnya mulai detik iku bapake tinggal rokok. Disindir karo anake. Disindir tapi mau nyingkirno ngono tok. Bi abihi tada'adiyun fil karam. Belum karo rokokan ini belum. Terus bapaknya wis gak kok mulai iku. Ngono carane. Jadi kadang wong menjadi ora trimo. Jadi ora ono siran be. Nah, haita'an lali. Ngono ta biko. Nah, haita'an khuluqin wa tiyamis lahu arun alai ka idza fa'al ta'wibu. Kowe nyegah budi pekerti elek padahal kowe nglakoni. Iku cacat bagi awakmu, cacat sing gede. Aron alaika idza fa'alta nalika sira nglakoni. Catate sing gede azim. Jadi murid apa itu jenenge iku lebih istimewa daripada wong awam, jadi maknane tuntutannya ya lebih istimewa.
tuntutannya lebih dhuwur. Ora dipegang wong awam ora masalah. Wa kana lana Ibrahim al-Khawas sapa Ibrahim al-Khawas radhiyallahu anhu yaqul iku dawuh sapa Ibrahim ing ala ilingo inna hadhihi syahawati sunai kira bil kepinginan alati amlamat sing metengi apa hadhihi syahawat qulubal muta'abbidin ing atine pira-pira sing ati ibadah ba'da safa'i nuriha sertane sause beningin nure mengkono qulub ba fattarat lan ngendokno apa hadhihi syahawat abdanahu ing pira-pira awake mengkono muta'abbidin ba'da ijtihadi anu sause nemen-nemenine mengkono abdan wa hajabat nang dangdangi apa hadis syahwat qulubuh wa qatil muta'abbidin ba'da qurbiha itu sause parke qulub wa atalat lan dawakna apa hadis syahwat amalahum ing pengarep-arepe mengkono muta'abbidin ba'da fisariha itu sause cendeke amal wa ansau wa anisu lan ayam sapa muta'abbidun bil makhluqin dan sawsib dan bira-bira makhluk rawa ansau lan kalalekno gak wa anisu lan ayam sapa muta'abbidun bil makhluqin dengan bira makhluk ba'dal harami dan sawsib melayu minhum saking makhluk wa tawatta'u lan gawe lemek sapa makhluk sapa muta'abbidun al furusha ing bira-bira lemek ba'da tarki itu sause ninggal fasapathum mongko ngombeni ing muta'abbidun ad-dunya apa dunya bika si sumbiha kelawan gelase racune dunya panamaru mongko ningali sapa muta'abbidun ila zahiriha maring dorine dunya ba'da batiniha itu sause batine dunya fanamu mongko turu sapa muta'abbidun ba'da sahrin selesai karipan wa syabi'u lan bareng sapa muta'abbidun ba'dal ju'i itu selesai lesu waqtasau lan nganggo pakaian sapa muta'abbidun ba'dal uryi itu selesai utuh wa khabarimu iku alati jadi ala inna hadis syahwat alati iku perkara jadi dawuh Ibrahim al-Khawas iku waune sing tasdid nek wong-wong khusus iku sate sing tasdid. Jadi Ibrahim al-Khawas dawuh, kepinginan ngene iki lah. Menawa sing dadekno petenge ahli ibadah, padahal atine bar padang. Gara-gara kepinginan akhirnya dadi atine peteng. Jadi nek ngono gamane dadi mantan ahli ibadah. Jadi kuwi terjadi lho mantan ngene iki. Jadi wong ora kene wong gamane detik per detik iku kudu ngingeti, kudu muraqabah. Ora kok aku iki wis kegolong santri. Lho, kegolong ra kadang-kadang keinanane. Saiki wis ora mbok klothokane tok. Lho niku ya iso. Dadi wong ora kena manja-manja. Aku saiki wis santri. Mesti terus, ora mesti. Kadang bar santri ya ora santri. Jadi kepinginan iku lah sing dadekno petenge atine wong ahli ibadah padahal bar bening. Dan tenoken doa wae padahal bar semangat. Dangdangi atine padahal bar keparak. Dawakno pengangen-angene bayangan-bayangane urusan dunya padahal asalnya wis gak mikir ngono. Saiki kok dadekno mikir-mikir urusan dunya. Ngono. Iku gara-gara apa? Gara-gara kepinginan iki mau dituruti. Akhirnya wong ayem karo makhluk padahal asalnya wis gak ayem karo makhluk. Dinawar wong ya wawar wong sebagai zahire ngono wae batine ora. Gak ayem karo wong. Ya kok iso saiki awor-awor neh. Ayem-ayem neh karo wong. Asale wis gak lemekan-lemekan sing lembut, sing membut-membut, saiki lemekan sing membut-membut neh. Akhirnya diombeni dunya, pasakat humud dunya. Pasakat hum ngombeni apa syahwat ngono. Pak ini syahwat. Wong artinya ing dunya. Jadi akhirnya kesenengan kasebut mirengane ngombeni DE. Diombeni dunya kanthi gelas racun. Asale ora kepencut dunya, lu saiki kok kepencut. Asale nek nyawang dunya iku koyo dene wis pokoke ora seneng. Lu saiki kok seneng. Saiki kok kepencut. Roh gemerlape dunia. Iku mergo apa? Mergo gara-gara syahwat dituruti iku, kepinginan dituruti. Akhirnya ya turah turu glugar-gleger, worak-warak,
Terus nyandang sak karepe padahal asale wis tirakat. Iku iso. Iku gara-gara apa? Gara-gara syahwat. Gara-gara kesenengan. Jadi angen-angen kesenengan itu ya selalu menggoda dengan wong. Cuma kesenengan itu ya nau-nau, anwar macam-macam. Warna-warna kesenengan itu warna-warna. Allah anhu auha paring wahyu. Allah subhanahu wa ta'ala ila Daud maring Daud alaihi salatu wassalam. Ing Daud ini sedulur ingsun. Innama khalaqtu iku mesti gawe sapa ingsun asyahawati ing boro kesenengan ning du'afa khalqi kanggo wong apes-apese makhluk ingsun fa iya ka mongko wedi sira Daud antu alika ing yen to gantungake sira kalbaka ing ati ira min saking syahawat isyen kelan siji-wiji fa aisaru ma uaqibuka mongko utahe luwih gampange barang nyeksa sapa ingsun ing sira bihi kelan ma ansakha iku yen to nyalin sapa ingsun di halawata hubbi ing legine seneng ingsun ing pambika saking ati ira. Ngono. Iku diceritakno Imam Abu Sulaiman Ad-Darani. Imam Abu Sulaiman Ad-Darani iku toreke Arabi. Jadi ganti tua Arabi. Ganti mati Arabi. Abu Sulaiman Ad-Darani di murid jenenge Imam Ahmad bin Abil Hawari. Baru gak Arabi. Akhirnya Arabi tapi Imam Ahmad bin Abil Hawari. Jadi kalau ngomong babat itu kiai gak rapi loro sami sanane. Jadi Mbah Hamam karo Mbah Rozi, Mbah Fakhrul Rozi. Omahe sering stasiun babat tuh. Mbah Hamam itu tidak salah bin Mutafar bin Abdul Hamid bin Ibrahim Sedan. Jadi wong Sedan. Di Hamam bin Abdul Hamid bin Mutafar bin Abdul Hamid bin Ibrahim Sedan bin Sanusi Sedan makom ini Demak. Ibu ganti mati gak rapi misalnya di pondok di pondok hilang, jadi mati gak rapi. Jadi tegese Abu Sulaiman Ad-Darani dawuh Gusti Allah paring wahyu dengan Nabi Daud alaihi salatu wassalam wahyu piye iki? Aku Gusti Allah gawe kesenengan iku kanggo sapa? Kanggo makhlukku sing lemah-lemah. Jadi selemah atine lemah apa? Lemah himai. Lemah sejane atine iku dikei kandungan syahwat. Iku dadi ana gunane kesenengan digawe ana gunane. Mulane sehingga bagi wong sing lemah-lemah mangan iso jaga awake. Baise apa pendorong dhek mangan, pendorong mergo kepengin. Nek wong sing kuat kan gak ngono. Wong sing kuat iku mangane mergo apa? Mergo pinentu nuruti perintah. Jadi orang mergo nuruti syahwat. Nek wong biasa ngene iki mergo nuruti syahwat. Kepengin mangan. Mangan mergo apa kan kepengin. Ngono. Mulai sampai kau Syekh Abdul Qadir dawuh wa ma akaltu hatta qila li kul tetapi kau wa ma syaribtu hatta yuqala li alaika bi wa dan ini suka ngombe. Jadi dawuh Syekh Abdul Qadir aku ora mangan sehingga aku diparingi didhawuhi supaya aku mangan. Aku ora ngombe sehingga aku didhawuhi supaya aku ngombe. Mergo inna ju'ila syahawatu li du'afai ibadi jadi syahwat-syahwat itu digadekno kanggo lemah-lemahe kawula ingsun. Terus pilih seperti liyasta'inu biha 'ala ta'at. Biasanya kiai-kiai sing manggon di desa iku meh hafal manakib. Pak Rustam iki menawa ya meh hafal menawa. Wong aku nek diceritani Kang Mas Kakak Elut gini Mudin Pulahan gini ku pendak dino iku paling orang manakib iku ping 11 mungkin pira undang manakiban iki. Wah dem sewengi maca manakib iku ping 3 bar magrib bar isya ping 3. Iya. Katanya nang wis sebetulnya doyan anu gak doyan liwak pitik. Walah wis blender jare. Aku ora gelem impor marane ini ya. Kok impor ekspor.
ora do ngekspor ngene. Cara bahasane Amin apa gini kok? Tampani. Ijen siap ah. Jadi dari perkotaan itu mana ke ora pati apa. Mergo apa? Mergo kadang-kadang wis terpengaruh nek manakib iku syirik iku apa lho. Kamane intine kaya-kaya ndi sing mangan enak iku syirik kok. Kamane sepintas kaya ngono. Akhire ora pati mangan enak sing model iki. Tapi manakib ya perlu ditata. Jadi wa amal aqwiya li du'afai ibadi. Jadi inna ju'ila syahwatu li du'afai ibadi liyasta'inu biha 'ala ta'at wa amal aqwiya fama lahum syahwat. Jadi syahwat kepinginan itu diparingno didadekno kanggo apa iki jenenge lemah-lemahe kawula-kawula ingsun. Ben apa? Ben kanggo bantuan kanggo nglakoni taat. Dadi nglakoni taat didorong karo syahwat piring. Iku nek wong biasa wong cilik. Nek wa amal aqwiya fama lahum syahwat. Nek wong kuat-kuat, wis ora kepengin, wis ora ndek syahwat ora dikepengin. Akhire fatarakal bidil wan saraf sampai terdeika. Wa fahima annahu iku mu'tanan bihi wa araf. Jadi ini wahyu dari Gusti Allah dengan Nabi Dawud. Kepinginan niku tak gawe iku kanggo makhlukku sing lemah-lemah. Jadi nek ngono ki aja sampai nyendelno istilahnya. Nyendelno atiku kelawan kepinginan iku mau. Minimale sing tak kowe tak kloro tak ajar, tak kei peringatan, yiku tak jupuk legine senengmu sing atimu tak jupuk. Mergo apa? Mergo nuruti kesenengan. Ngono ya. Jadi nek ngono wong dadi nabi iku maknane ya mergo apa ora kok mergo pangkate tok sing dhuwur, lakone dhuwur. Sehingga pangkate dhuwur nek jangan kepangkatan kan mergo apa? Mergo lakon, mergo tanggung jawab. Jadi wong dilem kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Awakmu iku sapi-apike umat sing ditampilno ning ngene menungso. Iku apa ya apik-apik tok gak ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Awakmu perintah kelawan bagus, nyegah sangka mungkar lan percaya dengan Gusti Allah. Iku sehingga dadi khairu ummatin ukhrijat linnas. Di wong iku pangkat iku mergo apa? Mergo nglakoni tugas lan tanggung jawab. Jadi nabi iku berat, nabi. Kalau wong biasa ngono ora kuat, fisike yo ora kuat, atine apa meneh ora kuat. Wong sampe wong dadi pengikut nabi kuwi nek wong biasa ora sing ora wayahe, iku ora kuat to. Mulane biyen iku ana wong dawuhan ning gone sapa ya? Ning gone Imam Hasan Bisri. Ana wong ku matur ngomong ning gone Imam Hasan Bisri. Hasan Bisri ku gak sahabat, tapi menangi sahabat. Dari tabi'in lah. Ana wong ku maril-maril ngene. Aku popo menangi Kanjeng Nabi. Maril kan ya apik kan? Aku popo menangi Kanjeng Nabi. Tak tulungi ning dingkon tak gendong tak pikul wis pokoke tak tulungi lah. Ngono. Karena Imam Hasan Bisri ngomong sing kaya ngene iku. Joki aja ngomong sing kaya ngono. Sapa ngerti apa-apa kowe diparil apa menangi Kanjeng Nabi kowe malah ora kuat. Ngono. Kayak malah dadi musim munafik, sapa ngerti. Jadi wis genah ki dadi tapi iki wis genah. Aja kok mari sing ngono-ngono. Nek gak kuat iso-iso. Kadang wong juga ngono parilan-parilan ta. Bocah gandrung sepeda motor cok kono pakane. Pak tuku sepeda motor sing apik, Pak. Nek tuku sepeda motor tak lapi bendina, Pak. Tak rawat sing tenang. Lah. Karena ditukokno ya ngelapi ya 3 dina ngono wae. Sakbare ya wis. Jadi parilan-parilan tok kadang-kadang wong iku himae. Iku jenenge mung apa pengarep-arep tok. Jadi Nabi iku wong gedhe tenan ya, wong gedhe tenan. Sampai diancam dening Gusti Allah. Fa aisaru ma uaqibuka bihi satrus iki. Wa fi akhbari Daud lan khabari Nabi Daud alaihi salam utai dawuh iki ya Daud he Daud.
Biar aku eling bapak mulai cerita. Nulis Daud, iku waune siji. Nek nulis Amrun, iku ana waune. Ngono jenenge. Aku eling darane. Daud iku rata-rata tulisane waune siji iki. Tamasak becik cekelano sira bikalami kelawan omongan ingsun. Bahul lan becik ngalamo sira. Minapsika saking nafsu ira, dinafsika kanggo nafsu ira. Lah perlama alif apa itu? Perlama alif apa? Tak ya? Terus wawu tumbang hamzah terus la tu'tiyanna aja kowe akeh temen sapa sira ben saking nafsu. Fa'ah juga. Maka sebabe ndandangi sapa ingsun Allah. Mahabbati ingsun akan saking sira. Iqta becik mutusa sira syahwataka ing kepengin ira ilayya mare ingsun. Fa inni muqasidun ingsun innama abahtu iku pemesne menangake sapa ingsun asyahawati ing boro kesenengan. Li du'afati khalqi kanggo apes-apese makhluk ingsun. Ma barul aku yai utai apa iku tinggal sing kuat-kuat. Ayanalu lan yen to mekole sapa api asyabar kepengin fa innaha maka setuhune syahwat iku tangkus iku nyuda apa syahwat halawata munajati ing legine munajat ingsun fa inni mukosir islam ardo iku radi to ingsun atunya ing dunya li habibi kanggo kekasih ingsun wa nazzahtuhu lan bersihno ingsun ing habibi ana saking dunya. Ya Dawud Dawud la taj'al aja dadekno sira baine ing antara ingsun wa bainaka ing antara sira aliman ing wong sing alim sakrona sing mendem iku biya kelan seneng donya ya jubuka sing dandangi sapa alim ing sira bisukri kelan mendem alim an mahabbati saking seneng ingsun ulaika utai mungkono ulama sing mendem seneng donya kok tariqi iku sing medhum dikal dalan ala ibadi ing ngasih para kawula ingsun al-muridina sing murid sing ngarepake istain becik gawe bantuan sira ala takfi syahwati ing ngasih kalau kesenengan bi idmanis saumi kelan langgeng poso ya Dawud Dawud tahabba becik nyenengno sira ilayya mare ingsun bi mu'adati nafsika kelawan musuhi nafsu ira wa na'ha lan becik nyegah sapa sira nafsaka asyahwati ing kesenengan awur monggo ningali ingsun ilayya mare sira wa tara lan ningali sapa sira al hujuba ing berpura dandangan baine ing antara ingsun babaina antara ira marfa'atan diangkat. Jadi termasuk khabar-khabar sing dikutip saka Nabi Dawud. Hei Dawud, cekelano ning ngene dawuhku. Kowe sapa nafsumu kudu jaga-jaga sapa nafsumu. Kanggo nafsumu ben selamat iku hati-hati. Mergo wong ora slamete wong iku gara-gara apa? Gara-gara ya nafsune dhewe. Sehingga kok coba wae nafsumu iku. Coba kesenengan coba turuti. Sehingga kok tak dandangi senengku sangka kowe, tak putus senengku sangka kowe. Dadi nek ngono kesenenganmu iku parakno ning ngene aku. Mergo apa? Mergo aku mulai kesenengan iku kanggo sapa? Kanggo makhluk sing lemah-lemah. Nek wong kuat lha apa? Karena dhek nyandak kesenengan iku lha apa? Iku iso nyuda legine munajat ingsun. Dhek ora iso ngrasakno ayam kelawan munajat ingsun. Gara-gara apa? Gara-gara kesenengan nuruti kesenengan. Mergo aku gak rido, aku Gusti Allah gak rido. Donya kanggo kekasihku gak rido. Kekasihku tak resekno saka donya. Atine diresekno iku paling pokok iku saka atine. Saka atine. Cuma kadang-kadang yo gohire koyo yo ngono dunyane akeh. Tapi gak merasuk blas ning hati. Mulai saya kesebuti ad-dunya fi akufihim la fi qulubihim. Dunya iku dengan epek-epek tok, ora sampe tok ati. Iku yo wangil ya kaya ngene. Wangil. Sampai aku tapi kalau wong nyetel lagu pidato ini jadi kita harus mencari uang sebanyak-banyaknya. Yang penting halal. Waduh, itu kayak ucapan sih itu gak cocok kalau ajaran-ajaran tasawuf kan gak cocok. Kalau ada
Pokoknya omongannya begitu. Kalau ada orang yang mengatakan bahwa dunia tidak dibawa mati, ya benar memang, tapi mati membutuhkan dunia. Uang tidak bisa orang dibawa mati. Ya memang benar, tapi mati membutuhkan uang. Pokoknya berulang-ulang, begitu benar kayak. Tapi itu ora benar sebenarnya. Ini tuntunan golek dunia itu kan fa'ajbilu fit talab. Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkul la razaqakum kama yarzuqut tayr tahudu khimasan wa taruhu bitana fa'ajbilu fit talab. Jadi lamun kowe tawakal dengan Gusti Allah kalau jadi tawakal. Ini Gusti Allah ngresiki awakmu. Kayak diri Gusti Allah ngresiki malam. Malam iku isuk berangkat sore wis genduyut wetenge. Fa'ajbilu fit talab, muga gawe bagus nalikane golek dunya. Jadi terus iki kekasihku iku tak resekno saka dunya. Atine dadi gak mikir dunya. Ya ora mikir dunya. Orang mikir masuke, orang mikir keluare. Nek orang mikir masuke, orang mikirin masuke tapi ije mikir keluare, iku ije ije urung tenanan iku berarti. Mesti mikir masuke piye? Orang mikir iki apa untuk duit, orang untuk duit wis padha wae. Nah, mikir kan, apik kan? Tapi ije mikir keluare piye? Dunyane dimedhiti. Nek dunyane keluar ije mikir. Nah, iku berarti ije urung sempurna. Sing sempurna tenan iku masuke donya ora dipikir, keluare donya ora dipikir. Iku baik kadang-kadang kita iku ya diwai pelajaran karo wong. Kadang-kadang wong iku ya sugih memang. Tapi Masya Allah, infake gede banget. Iku biyen zaman iku tanggane Kang Hariri. Zakatis ning sedan kene saiki wis gak cukup pindah. Ayo cukup pindah. Biar ya wis pindah. Pas Surabaya iku. Iya, kaget. Iku doyo sebar-sebar sing koyo ngono iku kita untuk pelajaran. Dadi nganggep doyo dhek wis kayak sampah ngono. Sakmono kae. Nah, kadang wong jaga, kadang-kadang ya ana pelajaran sama bagi kita. Ana wong iku posting ning Facebook ini iku wong mati, wong kafir no. Iku terbelone peti matine, iku jenazah ini dibeki duit sak pirang-pirang. Dipendem. Ana sing model dipendem sak mobile. Jadi jenazahnya di dalam mobil mewah, terus mobilnya dipendem sisa. Pelajaran sing kita tampa, iya kok ora iman. Kita itu bikin dunia ora iman. Itu dipendem itu. Pendem makanya gak digunakan sing urip kan. Pelajaran sing kita tampa ngono, tapi sing kita tampa. Wis karuan iku cara agama kita ora bener sih kaya ngene. Di sak mobilnya dipendem. Ono sing dipendem iku di masih suara kabar ganti togel gitu Mas. Kalau terus cara pirang embok Mas. Masak tengu ae wis ratusan ribu meneh masak ngono kae. Dipendem. Jadi orang mayat terus dikalungi. Jadi modelnya nek sing basa ini berarti nek ngono wae ya. Jadi nek ngono gampangane bejone wong kafir iku duwe anggapan bejone wong kafir iku anggapane dunya. Nek dunyane akeh berarti ya bejo, nek dunyane sithik ya ora bejo. Mulane kita mau kafir semangate kaya ngono, ya mergo pahami ngono. Nek kita pahami kan gak ngono. Kita pahami kan. Kita paham kita niku sajen kowe iso nglakoni ora ad-dunya hisab apa halaluha hisab wa haramuha adab. Ono paham kita. Iku ono sing ngarani hadis, ono sing ngarani ora hadis, dawuh Malik bin Dinar. Ad-dunya halaluha hisab wa haramuha adab. Jadi paling ora mung dunya itu perasaan. Dunya iku halale iku piye dihisab. Haram iki dadekno siksaan.
Iku kok donya paling ora perasaan. Perasaan wedi. Paling ora. Jadi Gusti Allah bersihno kekasih sama donya, sama seneng donya. Hei Daud, ki aja dadekno antarane aku karo dadekno aku mbok perantara, mbok pengikutan wong alim sing mendem seneng donya. Wong alim seneng donya iku aja mbok wasilah iku. Iku iso ndang-ndangi sama seneng iso gara-gara mendeme. Jadi wong awam seneng donya ya wajar. Wong alim seneng donya banget sarune. Banget sarune iku. Lah biasanya wong alim iku semakin alim nek ora niti-niti, ora muraqabah nafsune, semakin seneng donya ya ora kaprah malah ngungkuli wong awam. Ngono. Kadang-kadang gitu. Kayak wong alim sepintas, tapi nyatanya seneng donya sampai menghalalkan segala cara. Lah dilale wong alim iku nek pancene ya wong alim namane kudu ndi-ndi, iku rata-rata cobane donya. Cobane diparingi donya. Nek wong alim sing lagi latihan, iku cobane disepeni donya. Donya ora gelem marot. Nek wis wong alim wis namane tok ndi-ndi iku rata-rata cobaan diparingi donya. Nek segini iku terus akhirnya timbul menghalalkan segala cara. Nah, itu termasuk mendem donya. Iku cobaan. Kadang-kadang dihiasi pikiran dengan pikirane aku iki ngalim. Mongko wong alim itu kudu beda saka wong liya. Nek aku ketok mentereng, kok akhirnya kan sementara aku iku ngalim, akhirnya wong kan terangsang. Ngono, terangsang untuk golek ilmu. Oh iya si fulan ngalim menterenge ra kaprah. Maklum wong alim, aku nek ngono tak ben iso urip mewah, aku tak golek ilmu cah. Dhewe kadang-kadang dipikiran ngono. Padahal itu janjane ora asli. Asline apa? Asline mergo apa? Mergo isi donya iku. Mumpung wis namane Masya Allah. Iku biyen aku eling biyen jaman biyen diceritani wong Gresik. Wong Gresik iku asline wong di wong Gandri. Wong sugih. Biyen nyantri ning salah siji ya pesantren lah. Ya aku kiyaine iku melok bedani salah siji calon gubernur Jawa Timur biyen. Jaman biyen. Iku kiai ini dikai saken. Kiai ini melok bedani, melok melok mandegani, dia bisane salah sijine calon gubernur Jawa Timur biyen. Iku supaya dadi iku kiai ini mau sing cerita aku iku dikai saken. Dikai saken. Jajan ora duit tok piye jajan. Kayak zaman biar, kayak zaman pemilihan pilkada aja dipilih apa DPR, orang dipilih rakyat. Saya kira dipilih rakyat secara langsung. Jadi biar zaem, insya Allah. Jadi coba nih mau ngalim itu nek wis apa, nek wis namane tok dindi itu, insya Allah fitnah dunia. Itu coba nih. Mau apa di fitnah kesepen dunia kalau fitnah wujudin dunia, diodok-odoki dunia itu mau abot waduh abot, belum kok jabat diodok-odoki dunia. Jadi dawi Gusti Allah dengan Nabi Daud mau kira sambil dadekno perantara antarane aku karo kowe wong alim sing mendem dunia iku iso ndandangi sama seneng aku. Malah justru didhawuhno ulaika qutba'ut tariq. Iku pembegal dalan iku, begal niku. Wong alim sing mendem donya ngene iku begal niku. Begal dengan kawula-kawula aku sing ngarepno dengan dalanku. Ngarepno ibadah aku. Iku dibegal karo ulama-ulama sing model ngono. Nah, terus saiki sami dadi ana ulama dadi liberal. Sapi turute niku. Iku ya mergo apa gara-gara tapi kadang-kadang sowan ning ngene kono-kono karo wong kafir nyucuk itu digambare alasan toleransi, tapi nek karo wong Islam bentak-bentak. Nek karo wong kafir kono, kepalane wong kafir kono dicucuk-cucuk. Oyo-oyoan salaman. Wis ta ora gambare. Wis tapi. Sebenarnya betul. Buat orang tak kata ini gambare.
Yang ini kok tak tarik, kemudian sing ini kok tak tarik itu. Pembegal jalan itu, udah begal. Nabi Daud didhawuhi ista'in. Kowe gawe bantuan ninggalo syahwat kanthi carane piye nglanggengno poso. Nah, poso Nabi Daud yang ini ndak poso Daud ini sedina ya sedina ora. Daud senengo ning gone ingsun. Usaha seneng ning gone ingsun Allah kanthi musuhi nafsuku dhewe. Jadi nafsu dhewe dimusuhi. Aja wei kesenengan iku. Kok kowe tak delok, kowe tak tingali kok, kowe tak pandeng kok. Tak toleh kowe kok. Tak anggap kowe kok. Lan awakmu roh dandangan antarane aku karo antarane awakmu kok diilang. Nalikane awakmu gelem musuhi nafsu. Dadi nek manane wong sing dadi hijab antarane dhek karo pangerane iku apa nafsu. Kalla innahum ar-rabbihim yawma idzil mahjubun. Jadi wong-wong iku dina iku padha didangdangi. Pokoke dandangan terakhir tabir apa ya dengan nafsu dhewe. Wa qala lan ngendikan Ibrahim al-Adham sampeyan bin Abi radhiyallahu anhu inna la yanala orang mukuli. Arajul sawa lanang darajat sholihin ing darajat sing bagus hatta ya juza. Iku ngliwati sapa rajul sita aqabatin ing 6 unggah-unggahan. Ulaha jam taknise awal. Ulaha utai kawitane 6 ayyuh liqa iku ento ngunci sapa rajul babal izzi ing pintu keunjuan wa yaftahalan buka sapa rajul babad duli ing pintu keasoran. Wasaniyatu sing kedua ayyuh liqa ento ngunci sapa rajul babad nikmati ing pintu nikmat wa yaftahalan buka sapa rajul babas syiddati ing pintu sengsara. Wa salisatu kapitul ayyuh liqa ento ngunci sapa rajul babar rohati ing pintu kepenak wa yaftahalan buka sapa rajul babal jahdi ing pintu kepayaan. Wa rabi'atu tegaping papat ayu liqa itu ngunci sapa rajul baban naum ing pintu turu wa kalau buka sapa rajul babas sehari ing pintu kariban. Wal khamisatu tegaping ayu liqa itu ngunci sapa rajul babal hina ing pintu sugih wa yaftaha lan buka sapa rajul babal faqri ing pintu kefakiran. Wasati satu kaping 6 iku ayu liqa itu ngunci sapa rajul babal amali ing pintu dawane angen-angen Patah buka sapa rajul babal isti'adati ing pintu siap-siap lil mauti maring mati. Dewa Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham salah siji wali. Wong iku ora iso tok darajate wong sholihin, sehingga ngliwati pitu tahapan, pitu unggah-unggahan. Nomor 1 kudu kunci pintu keunjuan. Kudu buka dengan awake pintu keasoran. Artinya aja golek kepengin dadi wong gedhe. Mulane dengan Al-Qur'an tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Panggonan akhirat iku tak dadekno ora kanggo wong sing sapa, wong sing kepengin luhur dengan donya. Lan ora kepengin gawe kerusakan dengan donya. Jadi supaya iki buka apa nutup pintu keunjuan. Wong kepengin dadi wong gedhe iku suatu keelekan. Mulane sampe kumpul jah wal mal yumbitanin nifaq kama yumbitul baqlul apa ma'ul baqar. Aku kama qol. Dadi seneng pangkat, seneng dadi wong gedhe, seneng dadi tokoh. Lan seneng bondo iku iso nyukulno kemunafikan. Kaya dene banyu nyukulno jananan. Nah, seneng pangkat iku syahwate wong tuwa. Seneng pangkat iku syahwate wong tuwa. Syahwate wong nom gum duwe. Ibarat kaya dene cah cilik ngono. Cah cilik umur 5 tahun gum syahwat sing cah wedok. Tapi nek wis balik murahek tok balik, laki dukul syahwat. Semono ke bocah balik, ora mikir ono kepengin dadi pangkat di mbah yai no dening wong, ditokohno dening wong gak mikir blas. Nek ora mikir urung yai urung tukul lho. Laki balik kok. Jadi syahwat sing ini kurang tukul, lah nek wis tuwa menjelang 40 lah. 30-40-an ke atas. Nah, iku lagi tukul sing jenis syahwatul jah. Kepengin dipangkatno wong, kepengin sing imami tahlil, kepengin sing imami masjid, kepengin sing imami, kepengin sing pidato, kepengin sing nyekel mik sak piturute iku syahwatul jah iku tukule sekitar umur 40-an ke atas.
Waktu umur selawe ya ora mikir ngene iku. Ora mikir blas iku. Iku padha-padha ya syahwat iku, kepinginan. Jadi wong iso dadi wong sing saleh kudu nutup pintu iku mau, pintu keojoan, buka pintu keasuran nggone awake. Nomor loro, nutup pintu nikmat, buka pintu lawane nikmat. Nomor telu, nutup pintu nganggur, kepenak-kepenaan, buka pintu kepayahan nggone awake. Terus nomor papat, ora kena turah-turu, kudune lek-lekan. Nomor 5, ora kena sugi-sugian, kudune buka pintu kefikiran. Umpama tepak diparingi dijog, dadi wong sing sugih ya kudu sing lomo, lan kudu ora ayem kelawan sugih. Ngono, wong iku nyatane peket karo sugih ya ora iso nulak. Wong nek dicetak apa digawe wong sugih, dadi wong sugih dilane apa dadi dhuwit kok. Ono ngalor nyandung dhuwit, ngidul nyandung dhuwit, ono klaras duwe klaras e ono sing nakokno kok. Pak klaras e semene Pak, kula tumbase nggih. Iku nek dilane wong sugih klaras e dadi dhuwit kok. Lah nek dadi wayahe sobek sial, iku yo piye adol apa ya ora payu. Ngono. Aku eling piye jaman cerita sama Mbah Makmun Senori. Mbah Makmun itu bin Mbah Junet Senori. Mbah Makmun Senori itu urip itu ngalami tahapan 2 tahapan. Mbah Makmun itu adike Mbah Syariati. Mbah Syariati itu jauh-jauh Bandol, jadi IPN Bandol. Adine Mbah Minan Senori. Mbah Makmun itu uripe sepanjang uripe itu mengalami 2 tahapan. Nomor pertama tahapan pekir, nomor 2 dibukasi tahapan banget sugih. Waktu jari waktu pekir, tuku sabun ora kuat. Tuku sabun atus juga kuat. Terus duwe undulan klopo, kan Senori kan didol, ini Senori gak payu, dalam orang panggilan ora payu, yo kuwi. Jadi golek duwe kok angel men. Iku termasuk rekosane. Waktu sugih, Mbah Makmun dukun niku apa penyakit dilebokno ning gone wedhus. Iku Masya Allah, kejaman ngoncer-ngoncere sampai wong Malaysia, padahal orang musuh internet, saiki ngoncer gampang, internet itu iso ngoncer. Biar sing garai ngoncer apa? Jawa Pos. Jawa Pos itu apa itu jenenge gampangane wawancarai beritakno tentang Mbah Makmun dukun mindah penyakit itu. Karena saya Bandel ini mlebu Jawa Pos itu terakhir Bandel menjelang maut itu terkenal lewat Jawa Pos itu. Beritakno sak Bandel piring. Sampai Perdana Menteri Bohopo Malaysia itu dari Bapak Menteri. Jadi waktu bangun katus jadi bos, bangun masjid Senori sak piturute itu, sampai bagi-bagi sarong, sampai aku tahu keduman sarongnya. Ngono. Iwak wedhus iku ana sedan berlebihan iku. Lha iku jarene waktu bangun masjid Senori, itu sedina iku hasilnya iku 10 juta. 10 juta per sedina duit biyen. Duit biyen itu beras wae aku ke zaman mondok di Senori iku beras itu 500 rupiah. Tapi itu sabare. Berarti ya mungkin sekitar 700-800 lah beras kilo. Niku 10 juta per hari. Wis ora kaprah dunyane. Iku nek dilalai wong itu. Dadi wong nek dalane dia sendiri. Wong wis pokoke bagi Gusti Allah itu gawe sugih wong, gawe pikir wong gampang. Gampang. Jadi umpama dadi temu sugih, aja ayem kelawan sugih, lan atine kudu ati sing pikir. Ati ngrasakno dhewe iku nyatane ya iki kabeh peparinge Gusti Allah. Aku dhewe ora usaha, dene masalah iki wis dicok. Sing ngecok Gusti Allah ora. Balik ora ngono. Nomor 6 nutup pintu dawane angen-angen. Buka pintu siap-siap kanggo mati. Itu nomor 6. Ini kadang wong dawane wangen nek ora kaprah. Padha jangan-jangan wong iku ya apa modot umure gara-gara donyane ya ora modot. Apa nek dadi wong sugih terus umure dawa ya ora. Apa nek dadi wong pikir terus umure ndek ya ora. Apa nek sangen-angen dadi wong sugih angen-angen tok ya kira-kira umure dawa ya ora. Jadi nomor sing kaping 6
Iku buka apa nutup pintu dawane angen-angen, buka pintu siap-siap mati. Allah.